wis kawula racen ucap tan kenjatan bisa lali mugi dia jampi rujak pinecer jaro nilayah lambah-lambah kula Jawa lambah lawe Sumari weng karyawani kembang kopi renteng turut ngepang celorot kaya selaka gedhog ngijut awe merati setaun sepisan undho kopi biasane kopi kembang wis wayahe metu wae katon ayam tentrem nyawang kopi ning ati ayem woi are rompol mekrok dompolane kopi tiba ning lemah kopi luwak iku arane mak bapak ingsun arep mlaku angon bebek urut pinggire banyu lakune subuh sing durung sarapan angon bebek no tengah ra peduli panas lan udan bebek bunga ora karuan ra kerasa awak ser-seren sedina tina ning tengah sawah angon bebek seneng kebyur-kebyuran sing angon atine bunga lan susah mikirne sembok sing ana ngomong mikirake sing arep diolah urip marat sing ora betah ngupaya urip sing kena kurik panjene yah mene nek santet keliran iki nek gak akal bursit jukun nyitingan ki mukti kok ngene Bansari Widin gak ono man sogol ki nyolong baje gak dibadhok dhewe tak dumdono barek penduduk sing urip kecingkrangan nek ngono Bansari Widin ngatok barek iki lho sogol ceken sogol maling kaya ludruk ana cara numpak bendi wedhus domba sing nyopiri lek ana prawan metu wayah bengi gumertandha prawan pratroli aja diganggu ngono-ngono lak ndolek rejeki
Ngetir cagake kenek temboke sing tak sirek anake kok malah kenek emboke. Alon-alon gak nginep. Dirgem sumpah prastiane mapate kajian amaja mukti palapa iku sumpah prasta sing wis dugem nganti bisa nyawijekno bumi soa tara mak lampir serial film Jawa sing duweni pusaka mawa wisa wujute teken dikelak tengkorak menungsa kanggo nyirnakno musuh sing balela tapi nek pusakaku iki warisane bapak bentuke wungkul pucuke papa nek aku turu pusakaku melu gletak tapi nek ana rondo lemu pusakaku ndangak-ndangak yo pusaka lek nek ya ini ya ngono kuwi. Kaya ngene layangan mono diasaranteng belae dawa pamang kaya ngene layangan mono biasa ganteng wong wedok Jawa pamang kene apa lomba jangkremu kok ngarep kene apa lomba bojomu kok urek zaman maju teknologi canggih tuwa anom padha dolanan HP sarana informasi sing paling oke kenek digawa mrono lan mrene tapi aku cak duwe HP senajan elek rupane 250 cuma regane sing penting kenek digawe hubungan ae sapa ngerti besok bakal ganti duwe HP sing modele taksi kenek digawe wirawiri gendakan barek yo ngatemi gak cuma mong siji
siji, sing siji kertu simpati, sing siji kertu pleksi. Sing setu simpati tak gawe barek ngatemi. Sing kertu pleksi digawe pacaran papi. HP-ku dawa bentuke ireng coklat iku rupane jare bojoku pancen senengane mulane bengi digawe cekelan ae Bengawan Solo riwayatmu Wisara wong cidra kelangan alon bae lumaku sak ditae ati komeng ngliling gendeng sinangling montang manting kebonteng tiba miring wisara gandreng lengang lengeng kinang sakanya wisara lelakone aja ngaya sak titahe wisara wong cidra kelangan duka alon bae lumaku sak ati komeng ngliling gendeng sinangling montang manting kebonteng tiba miring kambang suro yen nangis sakurawaro gandreng lengang lengeng tak jaluk kinang sakenya wisara lalakone aja ngaya setitahe
bali lebah banyu mendung seger sumpyah ngentek omah senengane sarwone sarwone mas sarwa ra eling anak gembrayah tetes banyu mata tumetes nyirami pipi rasa ra tega aku ninggalake sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kepaksa kudu pisah derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kepaksa kudu pisah cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang